anak muda, yo, tas balik. Isu anak muda iki balik isu. Lah disambut. Di wong kan disambut. Lihat mama rambut gue ini kan. Rian, ibu yang ngomong apa dia ini Rian? Ngomong dicukur diilangi. Kok cek panggil kaya ngono? Kowe kok gak kena tak atur ya Rian. Neko-neko kaya ngono ya Allah. Wong iki arek ganteng yo ngene iki Bu. Ganteng apa? Kakean pola niki. Repot kowe kurang kena diatur ya. Anak le nemu kowe biyen niku ketangno, makane gak kena diatur. Nemu ning endi? Prank. Dirubung semut, makane tak jikuk. Lambene kayak dirubung semut, kayak makane kan melecer ambemu. Kowe. Layak jedir lambene. Iya, dirubung untung kowe tak temu sean. Semut abang apa semut ireng? Semut abang, makane ku blendor kabeh sampe melecer ambene. Yo alah Bu. Mesomes aku ning kowe iku. Engko lek ra dibenakne cukuran kowe aja mulih kowe. Ben iki sing nyukur Cak Anggi kok. Wis Cak Anggi top lek kon nyukur top. Tenono anjing kowe ya. Tenono kowe.